Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, hari ini kalian ketemu lagi dengan saya, yaitu yang kemarin di kelas 1, sekarang sudah duduk di kelas 2. Dengan pelajaran Boso Jowo, Bahasa Daerah. Anak-anak, sak buhar jelas no bab materi pelajaran bahasa daerah ayo awae tapasul disik nang leluhur kita nang kanjeng nabi nang pendiri lan dioliani ben opo sing arpe awa uh, dipelajari mendapatkan ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أربعة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع السماوات والأرض ولا يؤده خفتهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأدد كل ما برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا ربي زدني علما ورزقني فهما وجعلني من الصالحين. أنا أنا سأبي سيأبا hari RP jelas yaitu pelajaran basaso Jawa sing judule cerkak cerkak yaitu cerita sing cekak nah cerita cekak gue sering apa mau cerita ya tapi cerita gue macam-macam. Ono sing cerita bersambung ono sing cerita iku cekak Lek cekak berarti ora-ana sambungane berarti dicetonne wis Mari nah sakdurungi buat jelas no bab cerita cekak coba Kowe kabeh ya siapaapa dhiik band engko ora onok sing ketinggalan apa sing ke Wis dijelas no, Deneng buhar. Wis? Siap? Nah, Salah si jenik karya sastra sing nganti saiki Ise tuuh keremboko Yoi ku cerita cekak. Jadi, cerita cekak kuwi Mujutake salah si jenik Karya sastra Jawa sing nganti saiki isih akeh disenengi dening para pamaca. Kejaba kena kanggo hiburan, uga kena kanggo golek ngilmu. Tuntunaning urip gesang ing bebrayan. Nah, iku sing diarani cerita cekak dadi cerita cekak kuwi critane ora ana sambungane ora ana jilite mung cerita banjur wis mari iku diarani cerita cekak dadi lek ana sing takon apa sih bedane cerita cekak karo cerita bersambung Nah karo cerita sing ora cekaklekke cerita cekak ceritane mung cekak wae ora-ana sambungane nanging yen cerita bersambung yaiku ceritane dawo biasane berjilid-jilid nah. iku ta bab cerka iki kejaba kena kanggo hiburan uga kena kanggo golek ngilmu tuntutaning urip gesang ing bebrayan nah bab cerka sing kudu kok gatekake ya dikutuk diteake akeh nah iki bab ngateake sing diarani cerita cekak yaiku cerita gancaran sing ngandharake sarining kedadean utawa lelakon saka wiwitan nganti pungkasan, mung cekak wae dadi ora duwa ora critane iku berliku priliku-liku enggak ya. Ceritane kayatining wis di apa ya, wis dicupuk sarine bae, ya. Wis dicupuk sarine bae lan ora keturpa. Ya, saka so, wiwitan kanthi bungkasan mung cekak bae. Nah, banjur lek wis kowe ngatekake cerita cekak iku mau sing kok waco aja lali ya iku Nakoake. Nah, bab nakoake jroning piwulangan iki kegiatan takon tinakonan sing kudu dilakoni dening para siswa yaiku takon tinakonan ngeneni unsur intrinsik jroning cerita cekak unsur Ini kene unsur basal lan pesan Ini kene pesan moral ya kang kinandhut jroning cerita cekak nah bocah-bocah leit bapta kontinakonan. Ya, takontinakonan sing kudu ditakoni denning para siswa nalika takontinakonan ya iku onok unsur intrinsik jroning cerita cekak nah ne ke nih wis dijelas no sing diarani unsur intrinsik jroning cerita cekak ya iku unsur kang dumati soko tema alur parogo latar pesan lan amanat. Nah, amanat ningke ya amanat ningke nih, itu biasanya pesan moral, ya biasanya pesan moral. Tadi sing diarani uh, unsur in intrinsik yaitu hmm. yang mm, jerone cerita dua duweni ya duweni ono tema ya kape cerita kan duweni tema ono tema alur nah alur paroko peragani sing di jeru cerita itu ono sopo bayi. banjur latar pesan lan amanat lan boso sing diguna ake jelas ane kene boso sing diguna ake ya kadang boso muku kadang boso kromo utawa kromo inggil nah bab nako ake neng kene iki ya penting bocah-bocah ya takon tinakonan kuwi penting wopo bae lek kowe kurang ngerti, kurang ngerteni. Iki lak yo kudu takon tinakonan. Ya. Kudu takon. Lek ora ya. takon, takon iku kurang ngerti. Nek kene bab lek wis takon tinakonan banjur ngumpulake informasi. Kaya mau ning kono ya intrinsik mau. Ning kono ana Tema, alur latar parago lah iki apa sih sing diarani tema Jing diarani tema ya ide baku utawa gagasan baku jroning cerita iku tema jadi cuwiita apa wae mesti ana temane Nah sejarah apa wae w ya kudu ana temane banjur alur ya? urut-urutan urut-urutan kedadean jroning cerita jadi ceritaku urut ya, dua ini urut-urutan ya biasanya ono pembuka pembuka mari pembuka itu biasanya ono isi ya banjur penutup nah iku diarani alur utawa urut-urutan banjur ning kene ana sing diarani latar. Latar iku babakan papan Waktu lan suasana jroning cerita. Iku sing diarani latar ya. Di babakan papan ya. Papane nengendi. endi? Panggonane ning Waktune kapan? Nah, suasanane kepriye? iku sejarane latar banjur paraga apa paraga kuwi paraga iku wong kang dicritakake lan duweni watak dhewe-dhewe crita kuwi kuwi pendweni watak dhewe-dhewe ya yeah. kaya kuwi kui lek ndeleng sinetron iku kan mm, siji-sijining paraga iku kan duweni watak dewi-dewi. Nah, kowe kabeh ning omah iku ya duweni watak dewi dhewe ya. Ana watake sing sabar, ana watake sing kereng, ana watake sing menangi dewi. Lah, iku jenenge watak. Lah, kowe kepiye? Lek iso kowe kabeh duweni no ana -no watak sing sabar ya. Aja kereng keren ya. Wataku, watakmu, watakmu, kudu watak sing apik. wani ngalah nang sapa wae wani ngalah apa meneh nang wong tuwa ya kudu kowe tumindak kang becik tumindak sing apik ya nang wong tuwa unggah ungguwe kudu ditoto ya aja sakar karepe kudu kape manut nang wong tuwa sopan santun ya nah banjur bab amanat Amanatiku apa? Amanat yaitu piwulang lan pitutur luhur luhur, kangkinan jroning truning, cerita Amanat amanatiku pesen, ya? pesen ya pesen pesan moral, pesan moral, ya? pesan moral, pesan moral, pesan moral, pesan moral, pesan moral, pesan jeroning cerita kinandut iku singono sing jeruni ya sing ana jeruni cerita iku mau banjur sudut pandang sudut pandang yaiku posisine pangripta pangripta iku sing nyiptakake ya jeroning cerita utawa carane pangripta ya carane pangrip nceritakake isine cerita nah iku sudut pandang banjur boso yaiku ya kegayutan karo gaya boso gayane boso sing di digunakane jroning cerita gayane brosok Wiye sih won ngoomng ikunduwe gaya mulainening kuno orok ana apa jenenge ana titik ana koma ana tanda seru lho iku ya dinggo tanda tanya ya berarti apa kowe wis sinau nah kaya ngono kuwi iku basa ya? koma hmm. saiki bocah-bocah kudu sregep sinau saiki iku ana tanda komahe. bocah-bocah kudu sregep sinau tanda titik kwendang mrene yo nah iku nanggo tandha seru nah nek kene basa dadi gayane basa iki ya kudu manut karo tanda-tanda kaya ngene ya nah bocah-bocah saiki pesen moral saka Buhar pesene Buhar lek wisko, wis kowe wis nyinaoni wis mempelajari basa Jawa cukup Nah, wingi-wingi kuwe wani ambek wong tua mulai saiki dikurangi aja dikurangi malah dibuang dibuang uh-adoh ya sing apik nang wong tu wani karo wong tua ngomong sak ngomong dioto sing apik ojok syukur muni sebab naik syukur muni iku mengko getune ana ing buri ya Jadi bocah-bocah bocah, mulai saiki ayo belajar basa sing api lek wingi-wingi buar ning kelas siji wis muruki kowe kabeh carane basa nang wong tuwa saiki kudu diluwihi ya sing basane diluwi luwe api luwe sopan luwe santun nah iku iku pesene buhar ya nang wong tuwa unggal ya sing api ya banjur lek ana wong tuwa ngomong ambek tamu ojo sampe ya kowe nyulayani ya kowe medhot omongane wong tuwa ga oleh mengko disek kowe arepe perlu apa wae diteni sik sampe tamu ning ngalih banjur kowe ngomong karo wong tuwa sing apik ngono ya ojo sampe melu-melu crita anak ana wong tuwane eneng tamu iku ora apik. Dadi lek ana wong ngomong iku dirungokno dhisik ya, ora langsung medhot omongan. Iku di, iku pesene Buhar ya, ngomong nang wong tuwa sing sopan santun. Aja sampe wani karo wong tua. Ning omah kudu ngrewangi wong tuwa, aja saenake dhewe, aja dumeh saiki daringe dididik-didik iku kuelek diutus apa-apa mbek ibumu. Sik to, iki loh, aku esek daring aku esek padahal dulinan HP ya mainan HP mainan game tadi kowe kudu jujur lek wis muni sinau ya sinau temenan lek wis muni daring ya daring temenan lek kowe dulinan HP ya lek diutus sapa mbek ibu mbek bapak ya kudu HP-ne disale ya HP-ne disale dhisik banjur ngladeni apa senti utus karo wong tuwa iku mang. Nah, iki bab cerita cekak. Iku pesen morale saka buhar. Yan wis nalaraké, ya. Nalaraké kuwi jroning piwulangan iki kegiatan nalarake sing kudu dilakoni dening para siswa iku ya e, nganalisis unsur intrinsik cerita cekak lan nyimpulake isine teks cerita cekak mulane mengko buar menai tugas nang kowe kabeh yaiku nomor siji nomor siji tugas saka buar yaiku cerita cekak opo wae sing wis tahu kok waco ya. cerita cekak apa wae sing wis tau kok waca iku tulisen judule apa, mulan ini cerita cekak apa wae sing wis tau kok waco nah, iku nganggo tanda tanya jadi, iku sing kok tulis judule banjur yen wis ya, tulisen me turut panemumu kepriye isine cerita sing wis tau kok waca. Nah, lek miskowe nulis judulé, banjur Inti sarine tulisen. Tulis isane gane folio berkaris, isane gane kertas folio apa wae, towa buku ing tengah-tengah ya. Banjur diwenehi pojok lali jeneng kelas tanggal pojok lali ku tugas kudu onok tanggal lan jeneng lan kelas supaya menggolek ngumpul lagi iki buhar nggak bingung ora beddeaan iki sopo sing ngumpul no kok oraonok jeenge kelas piro nah iki tugas tanggal piro ikilah dan -onok kowe pertanyaan ngono kuwi ing benake Buhar. Nah, mula tugas saka Buhar iki langsung tulisan judule cerita cekak iku apa, banjur isine apa tulisan Lah mengko insyaallah yen kowe jupu LKS nang sekolahan uh, tulisanmu iki dikumpul nong Besok menewahi pelajaran isu iki saka buhar muka muga manfaat kanggo kabeh ayo saiki ndonga kafaratul kafaratul majelis bismillahirrahmanirrahim subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum Baohmatullahi wa Barookatur.